Krungu omongane Mas Tris, senengane sing bolong-bolong, Mbak. Yo nek gak bolong gak penak, sementing bolongnya gak tambah kan dadi suwek yo, Mas. Nek bolongnya sithik penak. Nek omongane suwek ya malah sekeco lho, Mbak Yu. Yo nek suwek yo ora penak, Mas tamben. Ora. Sak pinten, Mas? Sinawanton hamba seni nyawa iso nyawa wong bagus rene sayang. Wah, lagi iki aku ngerti wong bawa rek kok digudak kucing, kok digudak asu. Getera karo gua alon-alon ah. Aku dinek pales dipotong 50. Iki grup iki medeni ya. Iya. Pales elik sithik ning kamera ketok wedake mblobor potong serah. Padha. Aku lan ora ketok bensin ning kamera karo bose langsung dipecat tok, Mbak. Langsung disunatkan. Iya. Padha. Melok grup kondange kadang nervous kok ya, Mas ya. Nervous banget. Tak rewange aku ora mangan condek ini, Ngene. Mas. Kira mangan kelu ini aku salat tahajud ra barbar Mbak nganti dino iki mang. Iki grup iki medeni lho Mas. Medeni. Mas. Grup keramat iki. Pokoke elek sithik pecat ya. Pecat. Rene tang wong bagus. Iya. Pola iku sikil ta apa Mas jempol kabeh. Biasa wong kene duta gula Indonesia. Tekan ndi Mang Cah? Wong bagus. Wong bagus. Sakmono ya Mas. Alon-alon to diajeng. Bagus. Opo? Lambemu abang. Lah bar dikokok. Ya, aku iki guru-guru becak guyon aku lali potong selawe tenan. Tak pinten, Mas? Heeh. Yen mati aku wis urut angger tresnaku mbok tampa Yen wadon ayune kaya awakmu bakal tak tampa tresnamu diajeng. Tresnaku bakal mbok tampa kan? Iso. Aku sing ngomong Kakang. Bakal tak tampa sampai sak buangkamu diajeng. Coba kowe lanang tenan tak pek bojo tenan lho, Mas. Loh. Aku ngene-ngene lanang tenan, ya ndak percaya. Ihi. Modele dek ora penak iki. Alalalala. Urung tekan gone. Lah pengene ora bundal lho, Mbak. Modelane ki lho Mbak-mbak sing ngene ngarep nek modelane ngene ki ra cocok. Urung tekan wis bar. Nek dingenane jarine dia iki cah kene. Alah Kak Mbak Dior. dia sing ndi Mbak dia? Heeh, Kak Dior kayak gajah bloko ngono jare. Kalau wong ngene kono, mbek ibuke. Kadung tresno, Mas. Halo, nanti nyanyi ya, Bes. Monggo. Sesarengan debat. Debago nyampur sari. Mas Timbul. Kadung Tresno. Lawas katon tejane
yen aku sepuh pito patut nyoto jati kamrati aku lestari tan lila aja suwe-suwe Mas, wis Dos tuwa. wis embul, Wis ambi tuwa. nek dermemel. Lali. Cut bajutno. Pacaane sarebo asring drobang Matur suwun menika Mbak Yurika Parwati, satu kali putra paham menika wonten